Niki kula terangno, nggih, kula sekali mukadimah. Niki hadis nggih kula bolak-balik yang diyakini ulama seluruh dunia أصح الكتب بعد القرآن Bukhari napa? Kita sering dengar, entah itu mubalig, entah kiai, entah siapa saja, pokoknya dari من قال لا إله إلا الله دخل الجنة. Wonten sing nambahi مستيقنا بها قلبه napa مخلصا بها قلبه. Artinya ada yang nambahi مستيقنا بها قلبه, sing atine yakin tenan, wonten sing مخلصا بها napa قلبه, sing ikhlas tenan mesti دخل الجنة. Bahkan ada hadis yang lebih ekstrim, gini niku zaman niku Abu Dzar sebagai seorang sahabat itu mensomasi. "Ya Rasulullah, وإن زنى وإن سرق," senajan to ya tau gento, tau nyolong. Nabi jawab ya, "Iya, وإن زنى وإن سرق," senajan to tau gento, tau nyolong. Abu Dzar cek protes, "Mosok Nabi وإن زنى وإن سرق?" "Ya, وإن زنى وإن سرق." Sampai tiga kali. Kemudian sampai Nabi ngendikan, "Wes Abu Dzar, kowe seneng ra seneng iku aku sing ngandani Jibril." Sampai istilah ini bahasa Arab, وإن رغم أنف أبي ذر. Oh, dua sari rong grumpung kandani gak langsung muni iya jare Kanjeng Nabi. Lalu kula termasuk kiai sing meyakini misuh nu setengah sunat. Mergo Nabi nggih sering misuh nggih biasa. Lho nggih, teng hadis biasa ويلك ويحك niku maknane nggih cilaka sira wae. Nabi ku nak nerang sahabat gak paham-paham nggih ngendikane ثكلتك أمك, cek siale mbok mbek anak kowe. Kok diterangno gak paham. Paham. Mbok Nabi ini Yogyo dadi sopan kabeh. Adane artine orang biasa Nabi. Nabi biasa misuh nggih biasa. Lah Nabi Ibrahim nggih biasa misuh. أف لكم ولما تعبدون. أف artine napa? Ya jancuk pokoke golongane ngono. Golongane wis pokoke ngoten. Abu Dzar bantah terus dari Kanjeng Nabi, وإن رغم أنف أبي ذر. Oh, dasar Abu Dzar irunge grumpung ya. Irung coplok jare. Jare Abu Dzar, "Wis coplok lah, penting lega aku bantah." Nah, ini nanti karena hal ini sensitif, saya nerangkan nanti tiga tahap. Satu dari formal riwayat ya. Dan ini harus sampean pegang, ya. Formal nopo? Riwayat. Nomor dua kemudian asal usul kenapa manusia segampang itu memahami من قال لا إله إلا الله دخل الجنة. Terus yang ketiga dari segi hakikat, حقيقة العلم ya atau حقيقة المعلوم. Ya, dari segi riwayat ini rungono ya. Dari segi riwayat itu tidak ada sebuah keputusan agama yang apapun objektifnya atau apapun benarnya tetap mengundang resiko. Ini mengundang apa? Resiko. Agama Islam itu kan identik dengan Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan jelas-jelas secara akurat, secara valid, Abu Hurairah jelas-jelas didhawuhi Nabi kon nggih pengumuman, من قال لا إله إلا الله مستيقنا بها قلبه دخل. Wong sing yakin لا إله إلا الله mesti mlebu swarga. Tapi ketika keputusan itu diumumkan oleh Umar, Abu Hurairah dijotos, nanti tiba. Karena Umar mikir, wong saiki apik gelem salat, gelem zakat, gelem sopan, dan kadang nak waras ya gelem sedekah, gelem apian, nyepuro kancane barang pokoke do waras. Tapi gara-gara minimalis paham لا إله إلا الله. Itu kan wong terus iso, ah gak zakat lah pokoknya قال لا إله إلا الله, medit lah pokoknya قال لا إله إلا الله, gentol lah pokoknya tetep قال لا إله إلا الله. Sehingga dawuh Nabi begini oleh Umar dianggap bahaya. Mana Abu Hurairah jotos. Nah, menawa kan Umar ya pinter ini. Jotos Abu Hurairah kan gak resiko, paling uteke sing salah paham. Dadi jotos ae. Bareng takon ning Kanjeng Nabi, "Napa betul ya Rasulullah engkau mengurus Abu Hurairah ngono?" Jare Kanjeng Nabi, "Yo, aku sing ngongkon." Abu Hurairah cerita, "Tapi kula dijotos ya Rasulullah." Terus akhirnya takok Umar, "Kok mbok jotos piye?" "Itu bahaya sekali ya Rasulullah. فخلهم يعملون. Mbok biarkan manusia itu ngamal, ora usah jenengan ajari sing minimalis ngeten malah ruwet." Ternyata ini Kanjeng Nabi ngendikan فخلهم ya nak ngono aja ajarno. Jadi iki mubalig sing biasa ngomong ngono iku kudu tobat. Iku dhisik zaman Umar kafarohe dijotos. Dan perlu dicatat Rasulullah sudah merevisi itu, tidak boleh diriwayatkan. Jadi nak ngriwayatno kudu sempurna kaya kula ngajinya nganti bar. Akhirnya Nabi kan nuruti Umar, فخل ya sudah jangan apa sebarluaskan, jangan publikasikan, jangan maklum. Nah, kalau nanti tangklit sarang, gak ngono Gus. Umar jare sahabat kok wani Nabi ini, cangkemmu. Umar itu ya sahabat, tapi mertuane. Boyo ngaji ku mikir am ngono. Ya Umar itu sahabat tapi apa? Mertuane ya. Nah, mertua kan dari mantu biasa. Gus, Gus, aku mau gawe guyon. Aku yo gawe guyon. Saya sahabat kok wani Kanjeng Nabi ya, Pak. Mantune apik, kandhane mertuane ya nurut. Pasal ini. Ini dari segi apa? Riwayat. Riwayat absah yang diyakini sahih oleh ulama. Ini ku Bukhari napa? Muslim. Buat takok ulama Wahabi si Allah nggih ngakoni. Kalau Bukhari Muslim itu kitab sahih. Kemudian kedua riwayatnya Mu'ad, gini ku pas nate sak unta, sak tunggangan mbek Kanjeng Nabi dawuh seperti yang didawuhno ning gone Abu Hurairah. Pokoknya من قال لا إله إلا الله iku حرمه الله على النار, gak bakal mlebu neraka. Tapi ketika Mu'ad ini berbalik, ya, kalau riwayatnya Mu'ad itu berbalik, artinya ketika Nabi ngendikan begitu, Mu'ad langsung senang. "Ya Rasulullah, أفلا أبشر به الناس؟ Ini kan berita baik, apa boleh saya umumkan?" Jadi Mu'ad langsung ingin supaya umat itu senang. أفلا أبشر به الناس. Ini kan berita baik, apa boleh saya umumkan? Jawab Kanjeng Nabi, "إذن يتكلوا." Ojo umum nongko wong terus ra pati ngamal, mau mentang-mentang tak لا إله إلا. Ini perlu sampean catat. Akhirnya Mu'ad menceritakan hadis itu nunggu mau mati, sampai mati itu kelerek-kelerek. Iku lagi nyeritakno hadis iku. Jadi dianggap ilmu pamungkas. Ciri utama ilmu pamungkas itu dikekno nek wong ape mati, ora digo pidato, paham gitu. Lho, ben sampean ngerti, ini asli riwayat lho. Akhirnya Mu'ad mau kapundhut itu diceritakno hadis iku. تأثما mergo wedi dosa kitmanul, sehingga mulai angkatan sahabat, tabiin, tabiin, tabiin ini kira nyeritakno hadis iki ngenteni meh mati, paham ya? Ora go modal pidato. Saiki mboten enten etika ngoten, mboten enten. Sing pidato ya mergo ora paham. Aku yakin sing pidato ora tau maca hadis iki lengkap. Wong dene dhewe yang ngutip, sing ngrungokno ya tambah ora paham. Wis ora paham seneng mergo mlebu swarga murah, cocok akhir, paham ya. Jadi ku asal usule ini. Tapi teks asli tentang jaminan من قال لا إله إلا الله دخل الجنة itu ngalami kayak begini. Ngalami dialog ilmiah, ngalami pertimbangan sebab akibat. Dan akan bahaya kalau manusia meyakini لا إله إلا الله kemudian langsung دخل الجنة. Makanya Nabi disomasi Umar, "فخلهم يعملون." Jangan begitu ya Rasulullah. Manusia biar saja. Tidak usah ngendikani begitu, mari enak-enakan. Gak usah ngamal, mergo mentang-mentang wis sekolah لا إله إلا الله. Ya, itu dari segi riwayat. Akhirnya dari Nabi sampai tabiin, tabi tabiin sampai kita, riwayat itu sampai kita itu nunggu عند موته, yaitu kalau sudah mau mati baru diriwayatkan ke muridnya, ke anaknya. Begitu terus. Sampai zaman edan ini juga modal beda. Mulane kadang bener riwayat zaman akhiru كثير خطباؤه قليل علماؤه. Sing tukang pidato akeh, ulama emosi. Artinya apa? Agama yang sampai ke masyarakat itu kan yang versi mubalig. Karena rata-rata ulama ora iso pidato, mergo ora lucu. Sing pidatone lucu laris, tapi cara menyebarkan agama mbok bener mbok ora tau sinau. Lah, dina mlepuk ping 3 le sinau kapan? Paham? Dina kok pidato ping iku oleh mutolaah aku kapan? Gua boten nate pengajian teko. Mbok tangga kula ngundang pengajian itu boten nate. Mun terkenal. Boten nate. Tapi rata-rata sing diundang balik rata-rata nate ngaji kula, mesti kula nuwun tenan, ampun ampun tenan. Nggih, tujuan kula nggih sing khas ulama ben ulama. Ulama wis mulang ngaten iki ora usah pidato. Sing ngundang dosa. Paham? Ngundang dosa. Kula sering diundang tiyang tak omongi, kowe aja gambar ulama-ulama kon pidato. Tapi ini Gus, kersane wonten ulama sing pidato. Dosa. Ora niat ngaji ngaji ngene, gak gelem ya wis. Ulama gambar. Pidato ya ben pidato amen ngono. Tapi ya muga-muga tobat nak gawe ajaran salah. Jadi bahaya sekali. Makanya ini kembali itu tadi saya mengatakan dari segi riwayat ya. Asal usulnya hadis من قال لا إله إلا الله دخل الجنة. Ternyata Rasulullah itu disomasi Umar. Itu bahaya sekali ya Rasulullah kalau itu dimaklumatkan, dipublikasikan. Nyatanya Nabi nuruti فخلهم يعملون. Begitu juga ketika era Mu'ad, ketika Mu'ad minta supaya itu disebarluaskan oleh Nabi ya jangan. Sehingga Mu'ad meriwayatkan itu nunggu عند موته تأثما karena takut kitmanul ilmi, meskipun gitu tetap diberitakan tapi nunggu dekati mati. Dan cara memberitakan Mu'ad murni karena takut menyimpan ilmu. Kalau disimpan Mu'ad kan bahaya, ilmu itu tidak sampai ke tabiin, tidak sampai ke kita kan. Andai kan saat itu Mu'ad tidak menceri. Tapi kalau menceritakan secara berlebihan, secara arogansi, secara memanfaatkan, Nanti juga menjadi Islam yang gento-gento mergo mentang-mentang wis modal la ilaha illallah. Itu bahayanya kalau diceritakan secara ngawur, melahirkan Islam gento. Mentang-mentang من قال لا إله دخل. Tapi kalau tidak ada menceritakan sama sekali, ilmu ini hilang. Sehingga kita baca dua riwayat ini sudah sempurna. Riwayatnya tetap kita sampaikan, tapi sempurna. Termasuk pertimbangan فخلهم يعملون.